Polentas polisi lalu lintas sugeng pakarayane atur jalan rayane supaya tertib lancar lalu lintas perlu kewaspadaan pengemudi kudu sing setiti rambu lalu lintas zebra cross penyeberang jalan jembatan jalur helm salah parkir mas tandek dhisik ana operasi zebra syarat sarwa cukup ya mlaku aja ngabut aja kesusu keburu nafsu becik hati-hati jo emosi para lumu namake mringkas slametane patuh praturane nangga salawas ayo kiri budaya yo yo mesti kudu eling sajroning urip tansah kudu eling aja ngaji mumpung eling tapi burine dasar isih
sarwa prasaja kanggo patuladan anak putune sing narasake bebasan wae ngaren kudu mesti kudu eling sadroning urip tansah kudu eling aja ngaji pumpung elinga tapi urine dasar isih anom mesti bakal tuwa tingkah laku musarwa prasaja kanggo patuladan anak putune kang nerusake bebasan wae ngaren kudu eling
oh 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 lo au asu ayo ayo lah kok delik asu ni oh ya oh lah. Ayo. Oh. Jalannya kelot. Kok jalannya po asune lek mati dicari-cari Mas. Dicari. Diberi tokokne soda api. Oke. Oh. Ya ayo. Kuat yo. Iya. La. Ayo. Lolo. Ya. Ayo. Lolo. Oh. Ayo. Sangka ya apa ya. Oh, jono. Ayo. Halo. Au. Asu ya. Sing dadi asu iki sapa iki? Ya yo. Persis. Au ya. Ya. Ayo melayu jarane melayu. Ayo. Melayu. Operatornya ganti. Oh, bujut. Rica. Sate ulet Sing tumbang sing jual. Iso dapi kok anak film di blender. Oh iya. Jurang jeruk iku jenenge pereng. Tapi alas iku jenenge celeng. Anake Semar sing cikun nala gareng. Sego liwet lawe Sambel goreng. Ayo sambel goreng. Ayo. Kakak petang. Ayo. Oh boyo. La. Ayo. Oi. Lo. Iya adalah. Yo. Oh, nah.
Aduh ya. Ayo lo. Ayo lo. Ayo lo. Ayo lo. Ayo. Ayo. Aduh. Yuk, yuk, yuk. Ayo. Iya. Ae. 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 Dosa, dosa. Ceritane Rara kembang sore putra tipati benak bedal lembon Narawa putrane sarira sapujake harta kanyata madhep resi esti beragaing sukma kae caritane Rara kembang sore putra tipati benak bedal lembon Narawa putrane sarira sapujake harta kanyata madhep resi esti beragaing sukma Ayo, ayo. Ayo lah Lo. ayo dong radit Iya. oh Oh, eh, oh oh, eh ya iki Sapa iki? Iya, iya, wah cicoi cốt, hay à, Sila makan pisang, sila makan pisang. cối trời lại đánh vô, iya, Ayo lengan ganap. Ya iki lho. Ayo, hanya kowe makan pisang ya. Ayo. Kayak tele jalan. Dase ya orang tuh dase besar. Oh iya. Siap. Ayo. Hanya. Baru aneh kok Cina mas. Ayo. Kowe ora banget cocok teh. Suwi ra boleh ha. Pokok kudu marem pasti melu marem pokoknya. Ayo. Kowe. Iya. Mo. Dalah. Ayo jar, ayo jar. Ayo jar, ayo jar, ayo jar. Yo, lah yo metu kabeh ger, ayo. Ayo jar, jang tumbaan celenge jar. Jang cari cangger. Cari cangkle ulet digolek. Tak godhong ning banyu panas sisan ger yo. Godhong sak jam. Ayo tak kae pentol. Lah wis tak gluduk. Hop.
Niki dumateng para dulur-dulur, para kadang Sutrisno Budaya. Sabibaripun adicara wonten siang menika wonten tari rampok kala sergi. Padugi samangke dalu pun kesupen. Paguyuban Turangga Giri Budaya tasih kasambung malih lan ugi tasih saged panjenengan pirsani. Pramila sagenap keluarga besar saking keluarga Tinggo pun kesupen. Mangke dalu dalam rangka HUT RI Turangga Giri Budaya tasih saged panjenengan pirsani malih. Matur nuwun. Ayo lele, oh titi manji ninggal jor baru mah. Alah bisa tak? Ayo ger. Kok bengi sik enek lho ger. Sapa kae Mbak Irona kae? Jaluk apa kae? Mas Gramanto. Saya kendang Mas Gramanto. Mas Gramanto. Ayo. Enek iki marane ke? Ayo. Jaluk apa kae? Oh, jaluk sempel, Mas. Bareng Melayu, oh arep gabungi. Usah. Oh, ayo. Usah. Tekul. Woi. Aduh. Alah. Iya. Aduh. Dukel. Lah melu dadi gambue. Aduh. Aja dadi lho Pak Toyo. Pak Toyo melu dadi. Pak Toyo aja dadi lho Pak. Sing gambue sapa? Sing gambue Pak JB lho. Oh.
Niki sampun paripurna atur pasugatan siang mriku lan ugipun kesupen mangke dalu turangga giri budaya tasih kalajengaken malih. Memilih sesarangan GP Audio, Idola Audio dan juga Kantor Audio, Rafa Audio nyuwun pamit pepanggihan samangke dalu. Saking kawula turangga giri budaya sugeng sonten sugeng perpisahan pepanggihan mangke dalu nuwun.